Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Musgo Pemala pemirsa. Selamat siang. Mohon maaf iki bekas mengunduh guys. Iki apakah sudah musim kemarau ya guys ya? Saya nggak tahu ya. Sudah. Wah, nasi umum. Iki lho tanduranku do ngene kabeh, guys. Cara mono wong ki apa? Ngelak haus menuju dehidrasi ngono lho, guys. Kemudian wis tak siram terus ya wis aku tak ngonten aku ngono. Ceritane iki malah pengen ngonten bercocok tanam lah ya awan-awan ngene, guys. Piye jan? Aku bingung piye pemirsa enake. Tak siram sik ayo, guys yo. Kita lempet-lempet dhisik ya wis ngene iki ibu-ibu rumah tangga ya cekelane gombal. Pengennya cekelane yo duit terus ya guys. Ngorong Mbak Eka. Tahun baru danane entek guys. Sing golek duit lagi mulai mergawe kudu ngirit-ngiritan. Ben cukup ya guys yo. Ben cukup. Aku nek mohon maaf ya aku nek lempet-lempet kene guys ya. Soalnya nang kamar iki ungkep. Soalnya yo udara seger masuk cuma kok kene guys iki. Cimio mana ndi te? Kucingnya ndi te kucing te? Oh, kucingnya turu ya wis. Kucingku diare guys, tak tukang obat dikai panas sambat, dikai udan sambat, ya itulah manusia. Tuh ya. Ini aja melak cek, ayo ibu nyirami kembang, nyirami wah nasi orang umum ya pemirsa. Ayo coba kecak lo, kira kecak lo ya, ayo ngeleh aku mau naik kecak aku sakit lah iya tuh kembangku sampai ngene pemirsa, kandunganku sampai itu sampai lemes saking niku nih. Waduh nih, ambune kayak ampuh guys. Ini ampuh bisa. Ambune kayak ampuh guys. Ini tekan kono apa ora ya? Ini kita roto. Kita siramane tanduran ke pemirsa. Sakno. Mungkin itu kalau sprayer Mas Santo, jadi jangkauannya aduh. Wah, nasi ora ukur. Nek njero omah iki lembab. Tapi nek njupuk garing sering, lah tanduranku do lempok kabeh, guys. Nah, tanduranku do lempok kabeh guys. Saking panase lho. Sakno, guys. Wah, nasi ora umum. Piye nang tempatnya pemirsa yo panas murah. Ekstrim lho kadung dadakan udan, panas-panas ngono iki, guys. Ambune iki ampuh, secara ilmiah dalam tanah iku ana banyak bakteri, guys. Bakteri tanah. Jadi ambune iki nek wong jaman biyen iki ampuh nek ngaran. Segere ya Allah. Nek omahe masih tanahnya masih lantainya masih tanah kayak ngene iki waduh guys. Panasnya ora umum guys. Tak oh piye? Sawi kue sampai lembab padahal pengen ku ngonten bercocok tanam lho panasnya ini tandurannya nganu guys.
Tandurane ngelokro tandurane. Tak siramane jenenge wong ini kaya ketelak nang tanduran. Sakno. Aku tak pindah ae guys ya. Tak pindah rene. Nek tak pindah rene, kene iki langganan banjir pemirsa. Aku kelintir tanduran. Oh. Dek nang anu. Lempok. Tak kira perkara tak kei apa ora perkara pupuk trayo. Lempok. Awan-awan kecek, guys. Awan-awan kecek pemirsa. Oh. Awan-awan kecek, guys. Ini ki. Kelebihannya nek kita pasang pamingan, guys. Suatu muter langsung. Jadi tidak tersambung dengan listrik gak kayak pompa listrik ngono lho. Gak kayak sanyo, nek mungkin ngomongi sanyo padahal sanyo ku merek. Jadi nek cuma awan tok terus disirami tanah iki yo ora sampe entek akeh. Aku paling gak mentok 17.000 guys per bulan. Iki bukan pam gede, pam pengelolaan desa. Ternyata maksudnya bukan pengelolaan desa guys, milik perseorangan tapi untuk satu desa tok. Ternyata ayo cukup cek ti. Cuma wadeng lho guys. Tanduran kue sampai do lempok kabeh. Perkarane yang ngono kuwi. 11 menit. Nyiram tanaman guys. Tanaman itu kehausan panasnya ra umum. Dia nang gunung guys. Saatnya tanduran tak siraman. Mulane aku malas metu ki ya perkarane aku maring go anak guys montan. Kecuali kok koyo Peri, Dapin, Amel ngono nang omah, ibuke do kerja. Dan aku metu ya temelu metu lah guys nek ambek sapa aku lho. Mulane kadang nek mending aku ngalah ngonten nang omah daripada nek panas iki kan aku tak kelantang apa ora tambah seneng bojoku aku. Ya ngonten yo golek duit tapi yo anak tetep nomor 1 nih aku. Omah iki kan nek isih ana mbah-mbah lha nek kene jujur nek tak tinggal ngonten ambek sapa. Sugih guys. Nek jero omah iki kok yo gak panas, tapi kene iki panas ora umum. Sakno. Lempok iki tandurane. Lah tanduranku garing, guys. Merkingking lho, panas ndek. Ben iki mau tak jalo dhisik ngadem. Ape notoni tas. Pemirsa kaya aku pura ibu-ibu sing penggaweane meh ngumpukno tas kresek, tas kain yo. Ya kaya aku ngene iki, guys. Apa tak buang gue mana, guys? Oh, tas apa? Tas niki tuku nang Indomaret. Terus tas berkat, pas kain buat digawe ibuku apa? Wow, aku njaluk nggadah gombal, guys. Terus nggadah waloh kae tak ibuku. Terus yo berkat, ana sing kadang nyelak nggone make tak balekno ora usah sih make. Oh. Iki nek tak nggo dolan-dolan anu nggadah klambi. Aku tuku tas nang Tante Deni, guys. Tasnya gede. Oh, ini ki pergan ngumpulno ngene iki, guys. Asam. Sampai mbok-mbok padha ae ning donya iki. Lah apa? Wong toples-toples
berkata ngomongin tunggu-tunggu nek bancaan kaya 40 hari ini meninggal, 100 hari, 1 tahun kok kayak lek Tri almarhum ya di epake. Kuwi yo untuk buku yasinan barang guys, yasinan tas lho. Iki tas, ya Allah, tas Idul Fitri saiki kondi ya guys. Aku lali. Oh iya Mas Santo ngono bose. Apike guys. Ya tak simpen gue man. Nah, aku terus kadung mbok-mbok kok ngene iki yo ngene iki. Nggane ngumpulno tas-tas ini gue man. Mungkin nek Mas Santo roh kon ngobong. Loh yang gue man. Eman-eman sayang sekali. Terus tak tutup dulu kontennya ya gimana? Pengap, panas, sumuk, gerah. Aku nyirami tanamanku. Terima kasih. Mohon maaf jika ada tutur kataku yang tidak berkenan, dimaafkan ya guys ya. Padha donga-donga muga-muga rezekine lancar di kerjaan apapun. Masyaallah tabarakallah. Apa yang kau tanam itu yang akan kau tuai. Masyaallah tabarakallah. Jalali kamu sampai keluarga masuk kepun. Masyaallah di bersama kufur. Tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.